koplo. Oh, siji meneh, siji meneh. Jare jaluk koplo. Lah, lagune opo sing koplo kuwi? Siji meneh. Oh, cidro, cidro. Tapi yo cilik kok ngene kok wani cidro to, Mbak. Iki musrike dere budi, Mas. Ha. Digantos sepung malang iki koe. Gantos sepung anjing. Ha, sepung baji ya, yo dadi sepung ting ya. Sepung baji, Mas. Sepung baji, Mas. Dadi ora takut-takut iki. Kanji salah. Ya. Tukar fotone loro iki. Akhire mesti kene bingung. Pak Arya karo Erna. Mesti bingung iki tek kok umpama mampu karo umur iki dalane sing ndi. Oh, kuwi dalan sing. Apa dia ditoke? Iki Pak Asri ya. Jek ku asli. Asli lho Pak, pripun lho. Asli to. Lah sing iso asli apa ning dhuwur. Ya, sing kene ndo melek. Ya. Sing kene bendera. Terus? Heeh. Tapi susu penasaran ini gini. Nah, iya toh. Bar keroan. Orang bar keroan mah. Iki dia bikin pak codok gitu. Pas aku gak ngerti gak sadar. Iya. Pak, saya mau dipanggil. Iya. Bodoh kita sewan ngono kuwi. Ngono. Ngobahne bingung. Sewan.